awake dhewe dipercaya supaya paring lelipur ngono ya iki ya mergo kadang dhewe kabeh kadang dhewe sing taun wingi awake dhewe diparingi tugas nge-MC aku kon nge-MC sing mayang Mas Kukuh mburiku iki oh ngono genti bengi iki awake dhewe nglimbuk cange malah awake dhewe iki matur suwun sanget karo para pinisepuh matur suwun sing kepiye ya mergo aku terus manunggal ana ing kulawarga pamukene aku diwehi jeneng Purwacarita sejarahe ngono kuwi nduk oh sing wingi taun kepungkur wingi aku rak mayang nyanyi ana Sanggar Karanglo Kidul kono iya aku pamitan karo pinisepuh pamu mbah kula badhe mayang wonten sanggar terus aku ditakoni jenengmu sapa le aku yo ndak lho ya mau ngomong nek nami kula Arifin ya karo ngono tok kowe tak tambahi jeneng sarane kowe wis manunggalan ing Purwayu kowe tak wae jeneng Purwacarita dadi jeneng Purwacarita iki sing maringi ya pepunden teko Purwayu kene ngono ya ya muga-muga iso nggawa berkah nggawa berkah nah bar kuwi kok ora dijak kanca-kanca sing iki ora dijak ora sekone kanca siji nek ra kleru malah kanca sing sebagian iki tringi tak jak ning Keraton Solo oh kene kono ya kon nyanyi ya mung sak aku nduk ya mung sak bobotku ya mung sak bisa-bisaku bengi iki entuk wektu paring lipur kalau kadang-kadang pamu ana ing Sugihan Pulung kene awake dhewe ora nggo apa-apa nduk wis mung wong tok gamelan komplit jengsus wayange Mas Kukuh kabeh digelar ning kene aku arek nggawa awak tok malah penak wis ora nanggung apa-apa ya aku ngono nah ya kuwi iki malah ibu-ibu Waranggana wis disediani kabeh Tri Widuwati lho Tri telu Widuwati swara wadon oh Widuwati utawa Swarawati swara wis ngarani wati ki wadon swarane wong wadon oh swarane wadon Widuwati utawa sing lagokake oh ngono Waranggana saka tembung wara anggana wara wadon anggana dewi nah sak tarup rak wedok dhewe to kuwi wedok dhewe sindene pasindian sing nyanyekke utawa sing lagokake ngono dudu ledek dudu ledek lane munyuk ae ngono oh ngono iki Waranggana wara kuwi mau wadon anggana dhewe dadi sak tarup wedok dhewe ngono kendel kepiye to wong wedok nyambut gawe war-warane wong lanang anake dikeloni ning omah karo bapake nek dandan dipik-pik bareng budal digoncengke wong liya lha kuwi sinden ngono ta ya ayo tetepungan aku dhewe lagi mau ketemu Sugeng Dalu Mbak Ayu nah saka sing kulon dhewe aku ngene bingung ya Sugeng Dalu diajeng waduh Derek Pitepangan Gladiwano nggih Mak Cange Mbak Limbo paring asma sinten Mbak Paringan asma Desti Aulia Desti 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 Aulia nggih Mbak Desti dalemipun plaosan kesugihan oh kesugihan mriki mawon nggih matur suwun lho Mbak Desti dalem menika pun ngrewangi-rewangi melek nggih lajeng sak wetanipun Mbak Desti nah menika
Injih wilujeng dalu Mbak Waduh, Ibu. jan suarane kaya gedimen suaramu lho. Yang yo swara tuwa. Kaya suaraku yo. Oh, nah niki kanjenge Oh, nyair. Nggih sembah nuwun. Ya jan. Sik pitepangan ki amplop Ya, ya ini wis. kawis Kitir-kitir. nyawer. Nah, nek iki rada ajem aku. Wis rada ajem aku. Nggih nderek tepang Nggih, nika. paring asma sinten Bayu? Bu Titin. Ibu Titin. Nggih. Pidalem saking Saking Munggung. Munggung. Nggih. Munggung menika pulang mriki nggih. Injih. Oh nggih. Matur suwun Ibu Oh, Titin injih. dalem menika kepareng nderek Sami-sami. nindeni kula nggih. Nggih namung sakula Bu Titin nggih kados ngaten menika. Walah nggih, kula mampun malah mpun dredeg. Yalah. Pun dredeg pol-polan kula Boten nggih wau. namung sakula ngeten iki. Matur suwun Bu Oh, Titin. injih. Lajeng sawetanipun Bu Titin nika. Injih wilujeng dalu Bulimbuk Mak Injih. Sangi. Nderek pitepangan. Niku ya ampun. Nggih to, Mbak? Tuh. Ah mboten kok. Nggih. Paring asma sinten Bayu? Kula paring asma Pati saking paringan jenengan. Oh, Mbak Wati paringan Nggih. jenengan. Waduh. Nderek belajar Mas Dalang. Sami nggih. Belajar golek dit. Tanggane Pak Sunar napa? Nggih. Makane kok ketok akrab.